Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yen mandang alam iki, pikiran susah jadi endah. Anggugah semangat urat kan jiwa iki, ati pun jadi sumringah lan bunga. Yen dalam uwit ijo royo-royo, awujud ciptaan sing kuwasa lan kesucian sinar surya kanggo padange dunia iki. Puji syukur matur nang Gusti Allah marang keendahan isine ing bumi. Sing kudu dijaga lestariane lan manglarake.